Sampean apa nang ndi, Pak? Iki pe mancing, Bu. Lha kok apa? Ki lho, Pak. Ape nyarutang duitmu sing tak silih kae. Ora usah, Bu. Lapor mbek sauri barang iki lho. Kayak karo sapa? Barang-barang, Pak. Biyen kan jawab utang, ora njaluk. Wong utang kan wajibe nyaur. Ora usah, Bu. Iki nggo cekelan kowe. Mau kena anak buku jajan-jajan ngono lho. Barang-barang, Pak. Nak duit jajan aku wis duwe dhewe kok. 5.000. 5.000 yo ya cukup to, Bu? Jajanku paling opo, Pak? Paling pentol ku lho, 5.000. Kuwi tah nak lewat, Re. Wis ora usah, Bu. Ora apa-apa, Pak. Kan kena mau sangu mancing. Nak trimo sangu mancing aku wis duwe. Nak trimo 200 ki wis ana. Barang-barang, Pak. Nah, ki lho. Dengaran. Kok gak kayak biasane. Nyarutang barang. Hah? Wedak kontek jebule. 1, 2, 3, 4, 5. Pak. Jebule wedak kontek. Lah terus? Aku utangi duit nah, Pak. Lah piro? 100.000. Tak tenan to. Mau tak pengen balik, no to, Bu. Yes, ya. Rasa utang iki, pek wae. Matur suwun ya, Pak. Ya. Paket. Paket gue sapa, Mas? Yu cemplon, Pak. Nanti kene ya, Mas? Iya, Pak. Bu, Apa ya, Pak? kowe pesen paket to? Iya, ya, Pak. Kayak paket bungkus teko. Dibayari sampean, Pak. Aku wis gak di duit. Duitnya kan wis tak nggo nyarutang sampean to, Pak. Ya wes. Piro, Mas? 200, Pak. Ya sekolah, Mas. Son ya, Mas. Iya, Pak. Duit sarutangan itu tuh kok yontek. Bu. Ya oke paketmu. Suwun ya, Pak. Paket. Lah kok ono paket teko neh, Bu? Iya, Pak. Anjen paketku loro. Bayarin asisan ya, Pak. Piro neh, Mas? Sama, Pak. 200. Yes, Mas. Makasih, Mas. Iya, Pak. Bu, Apa ya, Pak? lo paketmu. Suwun ya, Pak. Engko tolong lebokno kok omah sisan. Aku tak tuku dak sik. Ngusik, Bu. Apa neh, ya, Pak? Lah duitku sentek iki. Lah engko tanggo sangu mancing apa? Iki lho, Pak. Duit jajanku mau 5.000 nek mau nggo sangu mancing. Loh.